Banjawi panjenenganipun Sang Prabu Kala Kirwira dipun papat ingkang rama Begawan Supatma ladene panjenenganipun Sang Begawan Supatma kadherekaken lawan tumenggung suca permana ingkang lenggah wonten ing sawuring sang penembahan kala wau panjenenganing Raja Eka Cakra badhe ngaturaken menapa ingkang dipun ngandikaaken kelawan Patih Sengkuni ing lebeting keraton bilih yambake menawi kekadangan kelawan Kurawa saged dipun tampi menawi saged nyirnakaken Pandhawa rumiyin menawi saged nedhaken kadigdayan utawi kalungitan pramila kados dening ewuh kaya ing pambudi Prabu Kala Kirwira ngening badhe mematur dhateng ingkang rama ya Banyu oh.
tanpa bekas kelawan tilas akan yo susahin akar ya susahin ing griya samyo kawogan ngopati mangku mangku dhisik nger kala kirwira anggoning martamu menyang arah Tungastina Prabu Duryudana kaya paran tinampa lawan orane nak Prabu wahe nggih ngestokaken dawuh Rama Penembahan Rama kula begawan supatmo Rama anggen kula mertamu dateng Ratu Ngastina Prabu Duryudana oleh kula pengin kadangan niki diputus kali pati ingkang asma Patih Sengkuni keputusane dipun tampi kali botenipun niki ngeten ing Rama kula niki lak keselak seronto-seronto ben kula pengin lagi botan pati tak dawuhana kula kepingin kekadangan saged ditampa tapi kula kenuduaken kekuatan riyin kali bola-bola saking Eka Cakra nyirnakaken Pandhawa lho lak ngaten ta panjenengane Pandhawa sampun telas sedaya lah buru kadangan kula niki ditampa malah Dika niki kok mboten mikir jero sinak Prabu, nak Prabu. Lah nek panjane budal piyambak tengah marto, tandang piyambak tengah marto. Olah nopo kate duluran niku, olah nopo kate kadangan. Lah niki pikiran sing yo nopo parah sanget niki pikiran ning dika niki. Walah, lalajeng kado putih niki. Kula sampun alok saguh niku. Sampun alok sagah. Inggih sampun menika kados makaten kula dherekaken dipun ketap bola saking Eka Cakra. Lah tumenggung sliramu ya kaya mengkono. Suca permana, aja agem-agem kemerunggi anggonmu bebela karo ratumu kang saka ing Eka Cakra. Ngestokaken dawuh Rama Penembahan. Binaresaken Prinebo Mandara apa kelawan Prabu Kala Kirwira. Thank you.
Sing cerik-cerik, ono kang seruit-seruit. Nek sing arep noleh buri kabeh padha surak leger. Kaya membato jagat kelon. Baris diatur mprit nebo mandara apa. Ono sing ngatur baris lur grudha nglayang, grudha manuk nglayang mabur. Kaya manuk mabur aturane. Nek kaya ngono baris lur ae kanca ngarani aja baris lur apa sinca. Lah la iya baris lur iku dawa. Dawa iku cacing. Amalan baris lur. Lur. Pramula para adiyabala sami nedhaken kegiatan piyambak-piyambak. Ana sing ngumbul pul 170 meter dhuwure. Anjok jelok lemah digejerok. Joblong sa sumur-sumur jerone. Nemu randu alas limang peranggul kanggo kaca. Ana seweneh pring sa dapur dijebol brol kanggo suping ana kuping. Pedang sa depo-depo dawane landhepe pitung jemukur. Sebetaken kentol pedodel dadi loro pedang. Gegilani dateng sinten ingkang mupirsa balane Prabu Kala Kirwira kala wau. Mangkating kebarisan mirengaken ananing bendhe mong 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 klonang klaneng klonang klaneng budiyarararara jiladhudara jenggene baris ku bojo pating selengkerah menawa cadhang. Embong iki embong umum. Baris sing apik lho. Baris sing apik. Nek pancen kaya ngono, sing bagian barisan aturen barisamu. Bagian busana aturen busanamu. Amula saka iku, iki bendhe ayo dirungokno kang angka loro. Mong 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 bagian senjata rakitan senjatamu nek ana bedil buntek karo ana tombak abang warang ana gapuk landhane salinono. Nek ngalini landhane tumbak golekno kayu sing apik pilihno. Nek ana yang kayu kayu galih dene apes-apese kayu wali kukun ngono ae.
mereka iki mesti munggah perang gadeng enggak munggah ngayudo gadeng enggak nek pancen ora ana tumamane tumbak wah landean kena kanggo gepuk landean angka tiga munyaning bende mertandani mangkat barisan pating pencolot pating bleber konjotan mesisir tepining ngamarto negeri dan kula pun Setyaki ing wektu dina samengku Abimanyu ora mung bela loro lawan ananing pepunden Batana Kawarsa mbok nganti pecahing dodok utahing Ludira angka Wijaya bakal buntel kulit nali otot mato ibalung lawan pepunden ing ngamarta ladala sing tak pikir
nedeng nedengi ambangun bali wis mo ngamarto iki kok banjur Adi Werkudara kelawan putrane sekloron Antarja lan Gatotkaca montek murca kaya dene dicumethi kilat kajumpana angin ilang musna tanpa sebawa si Werkudara kelawan purunaku si Gatotkaca Antarja. Lah ana di papan padunenganing dulurku tunggal banyu. Yo. Cetha pandelenging Anoman. Jalaran Anoman kedunungan Netra Kumala. Netra Kumala menika kangge mas padhaaken barang-barang gaib. Sampun cacak barang gaib boten kenging dinulu. Nadyan tok sesami titah ngercapada saking katebian saged pun waspadaaken kalian Anoman. Pramula Anoman utusan dhateng Sencaki Delasan Abimanyu. Mapak inggih menika salah satu galing bajingan utawi bardua mijiling saking pundi boten amuningani. Terginasing Setyaki lumiyat saking mapan mapak bolo bolo saking Eko Dobro. Iki ana kang metu saka jerone keraton. Wong Amarta ya lira. Yen pancen bener wong Amarta, jenengmu sapa? Kebatan ngaku mumpung durung tak pateni kon. Mergo kon iki wis mesti tak pateni gadhek, gak mesti tak pateni gadhek. Mula ngaku bloko jenengmu sapa mumpung kon durung ati
ojo nganti kon nanti kelangan arang nih ojo nganti seliramu sapa liramu ladalah yen pancen durung tambuh karo aku balik didang kamu sapa percek kamu wen hus mata kon nyandak dongko ngangkat percek kok keparat kontak kon omah mundi sapa jenengmu ngono gak bejos sakon iki ya yen pancene durung tambuh wong kaya aku arang kala werdati kang dadaranku kala werdati saka ing negara Eka Cakra kala werdati bener balik sliramu Raden Haryo Setyaki wah sencaki ya kan resmi niro singo mulang joyo yuyudono Bima Kunting wah jeneng kok kuntingan ini ya kan jeneng kok kuntingan lawan kan meringkil kayak balmono kan meringkil kayak ladalah aja dadi pepalan Setyaki aja nobaran aja melu celeng kebolotan kebo lagi lelatengen tak lebon aneh keraton ngamarto di pendowo bakal tak jernakno ya pancen aku ngerti kan soko ing Eka Cakra terang bakal yaiku ngalapati ning dulur-dulurku pendowo iso kon mlebu menyang ing jerone keraton Ngamarta tapi nek wis pancen iso nglangkai bangkene Sencaki wah sumbarmu Sencaki kaya wis wani dilat wesi abang ngen kaya wis kuat nugel wesi geligen tanding ana iki kala weredati candak sabet no tambi ning winong ora dadi menungso bapak muhun hati-hati ya Sencaki hati-hati ramu tak kepongkan tak hati-hati jiwi mbok menawa kon lali anu Thank you.
kocap kacarito patih kolo redati tanding mangsa sendaki kasosro jiwa kajiwa rogo kecandak ketanting kebuang kebanting dawah wonten ing pertiwi kaya dene wong mangan kang ora oleh ajan lambung kiwa lambung tengen damel onderang-onderangan ngantos kuangkalen kalo meredati kalo dasar watak-watak ing wong sabrang gede dugane akeh slurone wis dadi logo lagu lagean menawi ngayodo asor ngerapalakan cekatan ilmu ngerapalakan cekatan Joko Montro kedotan tibulan cokro raum sirwendo joyo kawijayan guno kasentian ilmu adegdayan kanuragan lembu sekilang esmu gunting rampung pengerapaling kolo weredati kolo wau sencaki kapandeng kantun ketinggal ageneng samerico jinumput Thank you.
godo mestoko tapak eyang godo meniko tapak gawe eyang dewa pandi pandi dewa pedas mati ora pedas ya prap teng leno ora peduli menungso klambi kere susun pitu gebrak lawan godo dadal ora tegal ngadek kaya tejo melengkung kaya kluwung yobat abitno kaya kilat daru lawan tatik rinten dalu anggene ngreksa godo menika sedaki yang dituding-tuding no karo sing caki apa sing dituding rantas kumedit pandomen ngetro kumedut pandomen ngelati jojo bang wingo-wingo yetem-yetem sing caki orang nganggo ditakoni kalo orang dati kaprok lawan godo mestoko lenggis ngono lho. Lenggis matamu lho. Godo mestoko. Godo mestoko. Godo mestoko. Keparuk sigar sirahmu. Iku lah nek kenek. Iku lah nek kenek. Nek gak percaya lawan kala redati. Sirah kanggo percobaan keperuan karo katamu apa milih dodo kan apa milih garis sukan teko ngarep jalur teko mburi jalur teko mburi cengel lagi kenek kok gepuk apa milih geger milih geger ototku sing merengkel-merengkel iku aja kok gepuk tukil katamu tukil katamu kan Surodinemprang
Baro cinengko. Nek pancen iku orang percaya e. Rangkep 100 senjaki ya. Gak menang musuh aku le, kon le. Iki sendaki Wadyabala saka ing negara Eka Cakra gedhe cilik sundulusa mapak waton aku gak ngarani maju bareng rampak maju bareng rek wong sak negara iki apa njaluk tak giring tepis iki aku ngregem piandel kang disebut Gada Mestaka Bapak Eyang ya sendaki pancen iku bandane wong perang perang iku nek menang sumbar petak minto mandin sumbar gedhek minto lawan lah ora sesumbaran sing kalah anggoning melayu ngendrang kaya dening kidang kang kena pelor binju tempek lonjong nemis sipak kopeng melayune nggoning tinggal gelanggang papan peperangan tapi ngertenono ya iki tumenggung kang dipercaya kawan Gusti Ratuku aku suca premana kang pinercaya penuh lawan daraku Prabu Kala Kirawira duk rikala semana aku kang tau tate ngentasi karya saka ing Mancanegara mula aku diwenehi sebutan gegeduking punggawa ing Eka Cakra ya yen kurang percaya ya yen kurang percaya tandingono suca premana sendaki nganti menang mungsuh kelawan suca premana tak gurani guru mulo Thank you.
iso Caparmono gebyur peryudan Abimanyu manding pegelanggangan. Yung saru buwe landean Probocono ngebir periudan alun-alun banjir gete saramayu.